gede wedut reng. Cek, gede gede kata menyebut Bos Asno. Oke, putranipun ya lagi dari kebakar yo Bos Asno. Cak Sem, oke Bos Man. Kita siapkan pembuatan rumah kos ya. Sabun ready ya, 36 kamar. Pemenang ngersake kos ya. Wonten bangsa menyebut Bopo. Lautai Cak Sem. Oke Bos Mat Tasif. Oke tekan terus panjenengan Mas Gandhi sing duwe 5 7 5 8 kedai kopi kondang bangsa wetan. Bos Asro so putranipun mari jenenge Gunawan ye Mas Gunawan. Emang kene lagu anak KGI teh budal. Mas Gunawan juga berketinggalan Mas Omek yang ada di Malaysia. Semangat kerja Bos Omek. Saben ketemu sliramu beten iki anane tansah rengu rasa tresno kang tak adem sarwa mikir hati tan bisa jejem kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi plongo pungkasane taman loro tresno Nadya yen katulung nanging cakon sajroning atiku. oh ya Ya ganku Nadya Reso iki iya mas Sinotrat saterming lampahi kula salah sapa ngendut datang
pun